bunga caturan. Sapa iki? Bagong. Oh, ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Ora kudoro sih don nyemplung. Weh. Hah, mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak. Cocoke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu. Eh, terus kok durung ngau baju renang iki, Jur? Ukurane pira, Ragas aku? Oh, wong tua ora tua tuas kok brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku gak. Piye kok omong dhewe iki? Koko Prabu, lelamban meniko kades wundi Koko Prabu. Kula nyuwun supados Kakang Mas njodi pati Koko. Agung iki sapa-sapa kok disembranani. Enten apa to? Werkudara golek banyu suci. Wo, teng lentreng, klentheng dungkul matos kuwi. Lah kae Werkudara arep nyemplung teng ing samudra golek ngelmu dawing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan iki tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok werkudarane sing edan? Genah, golek ngelmu kok nyemplung teng ing samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak. Iwak apa to? Ambo. Cetol. Cetol iki ora mangan menungso. Ini ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omongan karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi bentar apa Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso wah jan wis semana iki. Kosike, kosike. Ora apa-apa ora masalah. Ya. Awak dhewe iki alhamdulillah kok, Gong. Heeh. Iki sowan ning daleme Pak Nata Mursita. Iya, nyupetake putra. Ya. Sing kemarang disupetake menjane mun Mas Aji Bayu Samudra. Oh iya. Ana ing dusun utawa Dukuh Wonorejo RT 04 RW 06 Desa Sukorejo Musuk Mboyolali. Ya. Muga-muga bocah iso dadi bocah sing utama ya, Truk. Heeh. Bocah sing ngabekti karo wong tua, bocah sing migunani tumraping masyarakat. Syukur bagi iso migunani tumraping negara. Ya. Negara Ngamarta. Ha iya. Nek cara wayang, nek kehidupan nyata ya negara Indonesia iki. Ha iya, ya pancen bener kaya ngene. Heeh. Pas gara-gara pasti sambut karo udan. Heeh. Ya mongsone kaya reng luwe-luwe ning ereng-ereng gunung ngene iki. Udan iki mesti teko. Ajeb biasane kutho kono ora udan, kene malah udan. Alhamdulillah truk mergo kene padha ngingu sapi. Ya, tanduran-tanduran iso ijo royo-royo. Gemari palo jinawi. Ngibarate nek nonton tanduran ijo royo-royo iki ati seneng. Jajah desa Milangkori. Iya. Ya pancen bener. Iki sing dikancani Mbak Mimin, Mbak April lho. Wah. Ki aku rada ora seneng ning kene. Rada ora seneng piye? Neneng daerah e dhewe nganti tekan goro-goro nek nek yojo bar limbukan mulih ya, Reng. Ah iya ya ora apa-apa. Eh ya pancen ya kudu ngono kok, Tru. Heeh. Ya sesuk disuwun nek pas ning gone dhewe ning Ayojo kae ya ora terus kondur. Aiyah. Nek iso ya nganti rampung. Aiyah. Mergo nek rampung iki wong mripate melek iki hawane. Aiyah. Ora nyawang mbuh kuwi apa? Heeh. Seneng ya, Reng. Ya ora pati ya, Tru. Iya. Ya seneng, seneng, seneng banget atiku. Heeh. Mula aja nganti bubare, aja nganti kesuken. Setengah telu kudu wis rampung, wiwite mau jam setengah sanga. Heeh. Setengah telu kene do meresi susu to? Wis. Berarti aku kesukan ana nang omah kae. Apa? Aku kesukan ana nang omah kae. Kepadangan nyok-nyok.
kene jam 3, Gong. Oh, susu sapi. Boyo lali kondang susune. Wah, oh, tak kirane. Ha pikir aku tekan dindi ya. Aku nyok ora mawas esuk awan kira-kira. Langsung tak ngonoke to. Ha iso. Ya ora apa-apa. Heeh. Emirem Bang Kembang Popong Teratebang Rayungan Loma Lengkung Tumalong Rumambak Petian Semukang mawar raras ilang ing buta loro ora pangling Indra kakekku karo Bayu kabapakku ana wigati apa dene but wis wujud dewa teko dadak wujud raseksa Oh, Mas Tunomo Sidam sekarang bawa no langgeng Bruto Seno Bedoro Indro kakek kuwi satemene sawise wenteh Bali kelawan wujud ulun wujud dewa sayekti ulun bakal ninggal kelawan jeneng kita nanging kakang ulun Bathara Bayu ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita mula babakan perkara iku ulun pasrahke kelawan kakang ulun Bathara Bayu Bayu bapakku ini ngopo Bruto Seno Tojo kaget Yakso loro mau panjen dumadi Soko panjenengan ulun Lan Bathara Indra Yo Lan ngerti yo Apa ingkang dadi sediamu Prapto ning Tebrasara Gunung upaya Kangaran kayugung susui ngangin Sayekti papane ora ning kene Kulub Marti yo. Lamun to kayu gong susu ing angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna nanging aja pisan-pisan kita ngluputake lawan ingkang paring dawuh kinenang ulari kayu gong susu ing angin sebab kayu gong susu ing angin mau sayekti mapan ana ing diri kita pribadi. Kayu kuwi kajeng utawa karep gong kuwi gedhe. Kayu gong susu ing angin dene angin mau bojro hirawana tegese mlebu metu ning napas lamun kita darbi tekad sarta karekat lan mun darbi gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita Indra bapakku yo Kang Sangga kuwi nggir nggone ulun wis dilentrehake wong sinebat kayu gong susu ing angin Dina samengko bakal ana dawuh saka Kakang Bulun Bathara Bayu. Marang jeneng kita kulub Bratasena ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Bulun Bathara Indra paring andharan werdine kayugung susuing angin. Lan ngertiyo Bratasena sayekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehing wong ingkang handhakwa marang gurumu. Dene yen kepengin mungak wadining kudrat sira kulub kudu wanuh marang sembahan kang sejati. Mula Kang Sangga kuwi nggir sewiji-wiji dawuh ulun wigatekno lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu. Luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gluk minangkara minangka waing subrataniro. Nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan nggir kulub Bratasena. Ing Cumangka Kang Gro sesumbar lindung
bumi kunjing kumaludhuk. Maludhuk untur ketup lumembak penyukangku mambang. Ngaturake panuwun. Murugake tumpul tumuli tampan nono ngger kula Bratasena. Apa ingkang dadi sedyalu ndandani kelawan jeneng kita? Wah, ngestoke dawuh Bayu bapakku. Yaiku ingkang winastan Gelung Minangkara Cinandirenggo dek ngarep dhuwur mburi. Wondene busana kang busulut matrapake duwinguni nalika sira ana ing bungkus. Pupuk mas rineka jaroting asem sumping pudhak sinumpet anting-anting bali bar manggis. Binelah tekan kendhagane gelang candra kirana kampu poling bang pintulu. Paning secinde boro tumumpang wentis kanan girik. Merong dampur Nagaraja minangka kekancing kejaba saka iku nggir jeneng sira ndak paringi paningset sutra hadihanggo apa dene cunduk barga warastra besok tumapaing prang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita kulup para kudara ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tumuli sira baliya ketemulakan gurumu Begawan Durna lan nyuwun pituduh ingkang sejatine menyang ngendi ilmu kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumati Indra kakekku Bayu bapakku aku nyuwun pamit ulun kondur makayangan sembahku ingkang nderekake jengkar Indra kakekku. Kuning angin gugur anggrane ngarga kurnita kagiri-giri urek bumi prakempita lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas salah dadi wana tak kira nek dudu kowe Bratasena. Takut dadi kowe bareng sowan ana ing pertapan Soko Lima monggo kowe tak dawuhi goleki kayu gong susu ing angin lah kok malah potonganmu dadi kaya ngono iki piye Bratasena? Wah. Ketemu karo Bathara Bayu. Loh, ketemu karo Bathara Bayu? Yo. Karo kakek Indra. Tumule piye kabare kayu gong susu ing angin? Apan sing mbok kandhake mau ora ana. Loh, ora ana piye? Kurauna nanging aku entuk tegese kayu gong susu ing angin. Tegese piye Werkudara? Kayu kuwi kajeng. Kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu ing angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong kang duwe gegayuhan kudu sinartan aringing napas sarta gedhening tekad. Oh, ya kuwi sing tak arepake kayu gong susu ing angin ya kaya ngono kuwi. Wong duwe tekad ngono pancen kudu
Sinar tanaring yang napas tegese sabar, aja nganti kesusu. Nangnya gegayon mau tekakno tekad mergo tekad kuwi pok ing ngarep. Yo, Durna bapakku piye? Gandeng aku wis entuk kayugung sesuai ngangge nadyan mung werdine. Aku njaluk kawruh kasampurnan kosek, kosek aja kesusu ya Werkudara. Mergo jroning kowe golek kayugung sesuai ngangge iki mau aku manjing ning sanggar pasemeden utawa sanggar pelanggatan. Aku entuk sasmitaning dewa. Yen to dewa paring dawuh kalau Begawan Durna, Werkudara Bratasena entuk kawruh kasampurnan, kawruh sangkan paraning dumadi, kawruh panunggal. Yen to iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra maning suci. Tirta Pawitra maning suci. Heeh. Papane menyang endi? Papane ana ing telenging samudra. Samudra ngendi kagih aran ana? Aku saguh nyegur telenging samudra. Lho, kowe ora ngeman karo nyawamu. Wong golek ngelmu aja ngeman karo nyawa. Luwe becik ora entuk ngelmu. Ning tekaning pati mbangane dadi wong urip bodho lunga-lungu kaya kebu. Yen mancen kaya ngono gage, manut karo lenging ciptamu. Yang lenging ciptamu nyemplung telenging samudra sisih kidul, ya kidul. Yen lor ya lor, yen wetan ya wetan, yen kulon ya kulon. Manut karo lenging ciptamu. Jaluk pamit Durna bapakku. Songo yujo iki suwe paradi. Aku suluke wis lali. Ora sah suluke. Ora apa-apa. Cah nekat kok. Ah iya. Cah kendel. Aku wis rada lali. Saka pira to, Truk? Ale mutang saka pira maune kok. Wis sah, Truk, aku gak lucu terus. Oh iya iki ora lucu omong ngomongke omongane kanca-kanca kok. Kanca-kanca ki prei seminggu. Iya, iki sing dikhawatirke nek nganti ketekan debt collector. Mesti telung dina wani nang omah bar kuwi terus dolan. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya. Bola kae malah sapa? Senengane gawe-gawe. Ora gawe-gawe asli. Kowe ora ora iya, Tru. Ndara Werkudara karo Ndara Kresna karo Ndara Janaka kok Dara Werkudara kok digondel-gondel iki kae? Mbok. Sebabe arep ngopo? Apa arep melu gara-gara ra entuk ya ora entuk. Satriya kok melu gara-gara. Dicegat kene wae wigatene apa, Truk? Ha iya, dicegat kene ya ora apa-apa. Ancur lakune ngangin gugurang grane ngarga kura kurnito kura kurnito kagiri-giri ong ong Werkudara mara ta coba saiki hitungan nganggo nalar ingkang ganep bobote guru karo ibu kuwi miturut siadi bobot endi? Gumantung gone ngarani. Kok gumantung gone ngarani? Ibu babu unti tak anggap bobot uripe tumraping Werkudara. Mergo tanpa ana ibu aku ora bakal nairake ana ing jagat. Sakwise ibu guru. Guru kok gedhe dayane tumrap Bratasena mergo ingkang paring ilmu marang uripku Guru Durna ya bapakku. Mergo saka ngelmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ngelmu bakal mobat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat abetake angin.
ngalor, melu ngalor, ngidul ambruk, ngidul, ngetan, bakal ambruk, ngetan. Wah, ojo perkoro boboteng guru haru ibu nanging ikik perkoro kasatrianing Werkudara. Kasatrianmu sing biye? Aku wisaku ngantepi dawuh perintahe Durna bapakku. Yen nganti ora tak lakoni kaya ngopo kang padha ngelokke karo Werkudara, kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ngelmu, golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segoro. Nanging tumrapku gedhe kapercayaanku kelawan Bapa Durna, wong sing gedhe kapercayaane bakal ketemu apa ingkang dijongko. Werkudara, wong nang sukawruh kok dadak nyemplung tengking samudra iki tumrap aku kleru. Tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku durung kleru lan ora kleru. Yayi, yen ngono Syadi wis ora nganggep kelawan pun Kakang. Kowe tak anggep pepundhenku tuwa, sedulurku tuwa. Mesine Syadi manut kelawan apa kang dadi dawing pun Kakang? Aku bakal manut dawing Kresna Kakangku, nek yen sak gedhagan iki sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna Kakangku. Aku kudu nyemplung segoro menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kantun Kakang Mas, kula nderek aja. Durung titi wanci kok nyemplung telenging samudra. Janaka, aku janji karo kowe yen sing tak jongko iki kelakon. Wah, mongso kala besok kowe bakal nampa saka aku, Janaka. Kados pundi lelampan menika wis digondhelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut lawan pangrengipun Kakang. Koko Prabu, nanging kula badhe kecalan kadang werda. Saiki ngene. Ora usah dadak si Adi nangisi malang kananing kadangmu njodi mati. Nanging tumrapun Kakang. Perkara iki didumuk sarta digoleki tok sumbere. Tok sumberipun kados pundi? Sapa ta sing dawuh Werkudara nyemplung telenging segoro? Ora iku jaba mung bapa gurumu Begawan Durna. Mongko kowe ya melu-melu suwita karo Pendhita Durna. Saiki coba pitungen. Apa pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung telenging samudra Andrepati kaya mengko mau? Apa isih pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe, Janaka. Koko Prabu, lelamban menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas njodi pati Koko. Agung iki sapa-sapa kok disembranani? Enten apa to? Werkudara golek banyu suci. Wo, teng klentreng, klentreng dungkul matos kuwi. Banyu suci Perwita Sari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syaraté kudu nyemplung telenging samudra. Wedan apa? Golenganmu kok nyemplung telenging samudra? Golenganmu ning pasinaon. SD. SD. SMP. SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawuhing Begawan Durna apa ora edan, Bagong? Edan nek tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golenganmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan Burantaya, samudra niku papane iwa. Iwa apa, Tru? Ambo. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho, Tru. Anu, apa jenenge? Barakuda. Ah, barakuda. Oh. Biasane hiu, Gong. Ama aku ya liyane. Ya hiu. Oh, iwa kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul iki ora mangan menungso. Ini ora mangan telake menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omongan aku sengit banget lho. Kersane ditututi bentar apa Werkudara kae.
dipenggak Bagong nek iso wajan wis semana nduk kosike oh kesusu-susu serar ngeterke ye ayo kang kesusu-susu ra Semar nanti, wah Semar iki pancen. Mer. Ngopo kowe? Dus. Gua masuk angin bingung, ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Ora kudoro sida nyemplung. Weh. Mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, cocoke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu. Entar kok durung ngau baju renang iki, Jur. Ukurane pira ragas aku? Oh, wong tua ora, tua tuas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku ga. Piye kok omong dhewe iki? Wong tua kok tinggal lunga sak penake dhewe ra. Manjing tepining samudra alun gulung kegulungan hanggem pur watu karang temaju malegur swarane dadya giris kang samya wuninga parandene sang pengawak waja datan mundur saking geguntur datan mendo saking pangrerepa tanana ingkang pinindeng kejawi amung pangandikaning sang tapa Begawan Durna kinenang lari kang tirta pawitra mahning suci sigra manjing telenging samudra sang Werkudara anjer pati madyaning samudra dan jeger. Waduh lah mongko kowe arek kuwi ngoyak ora ketututan. Walah, wis wejan wae dadi Pandhawa meng kari papat. Dara Werkudara jeger segala mesti ora bakal iso urip. Aku usulno dadi Werkudara. Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Dara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sopo? Kowe po aku sing nututi Ndara Werkudara. Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet po ya tuk hurung-hurung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulai sik ya ora sah, ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku salah kepengen iso-iso engko gampang ora. Anjur sampe naik dhewe. Piye truk matur Ndara Kresna ya matur ya. Bang ana naga sak kilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat abetaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niyup sang naga anyaut sang Werkudara
mulut dening naga Kiai Nabat Ngowo ya Kiai Panulah. Duit saking pasundulan temeka jempol suku. Nalika semanten Sang Werkudara kaya wis ngraos pejah. Datan ngraosaken gesang nalika semanten skenario nyengkakaken pejahing Sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejongga. Ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejongga. Saka rusaning pambenggang suwek cangkeme naga. Kumbak kumbul nalika semanten den beto alun Sang Werkudara saya nengah Sang Werkudara ginya den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temang sang montering pulau alit Sang Werkudara. Suwam yo ngambrengeng kadikaronaning kaswase yen aning marga memalat kung ong ong wah aku iki apa ngimpi panono ing pulo tengah samudra kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Werkudara. Bagya sak prapta kita ana ing ngarsa ulun. Kuwi lancang jumantaka dene kowe mung derajate bocah wani nyebut aku kuluk. Kowe sapa? Kowe wis ngerti lawan aku. Ulun iki Jawata, dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayugakake lan ora angyugakake. Kahanan ulun bareng lawan kahanan kita. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan. Yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Yo. Ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita muno anak Prabu Pandu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kangaran Pandhawa, yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur naklus dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Yo. Dene Pandhu wong ngatuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Polosoro, Polosoro anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa. Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brahma, Brahma kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah nduduk karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlu ne Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendilan ndi ingkang dak upaya.
Nggih. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saluka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggu yen durung weruh werdine kang dinanggo, aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pono papane kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir, ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindingi kang kanthi permono luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teko kene. Ya kuwi ngestokake perintahing guru kita dah nyuwang duno. Kinen ngupaya kang tirta pawitra mahning suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan puruhanina kulub. Durna kuwi ora keliru, pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan. Ya mung ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Mahardikengrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan lawan jeneng kita kulub Werkudara. Semobang Wangaruna dinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketar kene dongane engkong lerwo sing bene panco ginten bile patuko dununging kiblat gegayuhan kula ing mental menika ing menika kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng patuko pungulun. Ya kula ulun tampa lan muruhanira mula gurunira mundhut tirta pawitra minangka pitukaning ilmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih dene mahning suci iku tegese bening lan resik. Dadi kawruh kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungso mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspro tanpa guna malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane kulub sira manjing kuwa garbaning sun supaya inggal ketemu kelawan kang sira upaya ulun menapa inggih kelamban kula manjing wonten go garwa paduka jer paduka namung alit dene kula biro wageng gedhe ndi sira lan jagat nadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun hi lajeng margi pundi ingkang kedah kula ambah pukulun mlebu liwat karena ulun ingkang sisih tengen iki nggir
Werkudara. Miat langen ing kalanggiwan aglar pandhan moncar. Tinon ler kekonang surum sorot tetan badang kasoran bacaring purna menggekono dasari mongso katigo ing Werkudara. Apa kang sira dulu kula ulun? Kula kadhi mapan wonten papan jembar tanpa pagut. Miwa kula mboten saged muninga kiblat. Mara ngertas ngestiya marang ulun, nggir. Samangke sampun pono dening kiblat miwah kula semerep warni wolu. Inggih menika Bro Markata, putran Denta Tawon Gung Gumolong Cahyamaya. Retno Muncar Darumaya Adi Rembulan Dadari Miwah Kartika Abiyul rerupan wulung perkara mau sejatine sifat kang linuwih dene wolu mau pinerang dadi loro ingkang papat marang dat sifat asma apengal dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara ya kuwi abang ireng kuning lan putih abang marang drengki srei kuwi hawa nepsu niraga kaya to dahar dedaharan lan sak piturute dene kuning demen ngurupi laku cidra saka karme milik doyan reruba dene putih kuwi demen teteki murih suci demen narima murih sampurna emoh rekoso lumuh pakumpulan jalaran wedi marang pegawean trima budha waton ngaso anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening abang ireng lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luweh ewuh lamun to ngelingi marang pratelaning ati kang papat mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan. Mula yen kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Bulun. Lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa? Menawa sira nyuwun katrangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep madep tetep mantep. Idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat. Madep meper hawa nepsu karben iso wening, tetep aja kleru marang penggawe dudu. Dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaene mantep kudu nglakoni ing sedya awit sedya kang mengku panarima iku mobah musi ing menungsa mung sak derma kawula namung semindhip dhateng kersaning wang sukma tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kasiku dening Gusti mengkono muluk mungguh panjenenge ngelmu wondene surupe ngelmu ya kuwi Setya Legawa sabar narima berbudi bawa leksana. Setya Legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriya dimen rahayu nandra kelakuan becik lan suci. Tepo-tepo marang sak padha-padha sabar narima tegese sabar iku den saronta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa dene narima ya kuwi tansah ngenteni sih ing Hyang Sukma awit ing tingkat pusagah nglakoni bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodeng urip lan mati
Ber budi tegese demen tutur becik demen madangke wong peteng. Wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambeke sarta kang luweh budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduk ing karti sampiko dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sak padha dene dumadining menungso menungso iku saka pepatringing Gusti bapa lan ibu Gusti maringi cacah songo yaiku kang awujud panca indriya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulub werkudara kabeh piwulang-wulung iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran tirta purwita suci lan sira uga wis ngawuningani sangkan paraning dumadi sangkan paraning brungadi sangkang paraning brungadi sanga perkara papat saka bapa papat saka ibu tumuli kapanjingan sukma dene sukma kuwi paringane Sang Hyang Mahanasa ya Gusti ing karya jagat perga saka sukma ing satemah titah bisa umrembyah bisa urip ana ing alam padhang mula ora aneh lamun ta wis titi mangsa kuncatan sukma bakal nglumpruk tanpa daya ngibarate kaya dene batang ing ngatang-atang Werkudara aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung kemawon kula mboten badhe medal saking papan mriki. Werkudara wonten dawuh. Kewajiban kasatriyan kudu tetep kita sangkul. Durung paripurna nggon kita madeg minangka satriyaning jagat. Mula tetepno kasatriyanmu linandhesan ngelmu tirta pawitra manding suci satemah saya komplit nggon kita bakal gawe tentreming jagat sawigung. Naing atulo kedah tetep medal saking telenging samudra. Ulun ingkang bakal ngedalake kelawan jeneng kita. Sawise metu saka talingan ulun, kita bakal ulun sawatake enggal metu saka samudra kene nggih Werkudara. Gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas ra dadi wana ngapa janaka lha kok dadi tanganmu nyekelan nyekeli ukiran keris iki ngapa oh aku ngerti yen to kowe ora trima kakangmu tak kon jegur teleng ing samudra mbok senggo Begawan Durna bakal gawe kapitunan ning kadang munjoni pati ora janaka ora marayo dinteno ning pinggiring segara mengko surup surya Werkudara lan cedhol saka telenging samudra aku melu mati ning segara Janaka. Saya mangulon lakuning srengenge ngancik sandyakala ing antariksa wis katingal kuning gemrining cahyaning candhi ayo angebaki ngantariksa dadya gumaregel penggaring Sang Begawan Durna parandening mangke tinenggan panengapan Pandhawa Raden Arjuna
Mila sigra nyaketi telenging samudra, wis wanci surup-surup Sang Werkudara dering jemedul. Andrepati Sang Begawan Durna manjing telenging samudra. Saiki kakangmu. Kakangmu takonana. Entuk apa ning jering samudra? Werkudara. Durna bapakku apa? Wis ketemu sing kok golek ingger. Tirta Pawitra maning suci. Wis ketemu. Loh, wis ketemu Tirta Pawitra maning suci? Ya wis. Oh, syukur-syukur, Nger, syukur. Malah aku ketemu karo dewaku Sang Ruci Bathara. Ing wis paring wejangan kawruh kasampurnan kawruh panunggal sarta kawruh ya kuwi dumadining menungso kabeh wis kacakup dening Werkudara. Ah, syukur Werkudara. Aku melu seneng ya, Ger. Kang Sangga kuwi Durna bapakku. Nadyan akeh ingkang padha ngrasani. Nadyan akeh ingkang padha ora percaya marang Durna bapakku. Nanging tumrap Werkudara Durna guru sejati. Tumrap Werkudara Durna kuwi wong kang madhangake uripe Werkudara. Kowe ya guruku, kowe ya bapakku Durna guruku.